Kayak metune semua gambar ya. Angin-angin layang ono ojo katik medhoti bola. Pikire pusing kene apa tak takoni jare kepimbang yupaima. Sebab rupane kaya nyonya. Nyonya singgih. Biarno sewekan udeng gak gawe cinta dhewean gendeng karepe dengklik anu dhewe. Mula nek wayahe dolor onso layangan gede cilik gak ono sing keting kabeh padha ngulukno perlu digawe sambitan nek layangane menang senenge gak karuan. Mula nek ana sing dara ngerti mula ayo padha dikan najan layangan kudu sing ati-ati karepe seneng-seneng akhire nemoni nek ngolokno ae aja ana pengker embong gedhe sing tepak nok lapangan gak ana resi iki aku apa maneh ana latar sing akeh kawat listrike nek bolae teles kesetrum nek awake nek ana angin akar aku layangan iku jare minangka iki apuran tapi ojo sampe digawe totoan kok salah-salah dadekno surak rame nek ana sing menang mula sing nguber sak pirang-pirang layangan sitok digawe rebutan kadang-kadang sampai direwangi jotosan saking kepingine oleh layangan oleh nguber sampai tutuk tegalan brasak-brasak ono tengahe tanduran akhire sing duwe tegal
sing nyangga kerugian. Mula nek mlayu gak delok dalan perlune nyaut pola sing kleweran. Arek akeh playune banter-banteran sampe ana sing nubruk bakul bakwan. Sing dikuwatirno sing nyabrang dalan pating sliwer gak ndelok kiri kanan. Apese awak keserempet kendaraan akhire dikirim nang Karang Wilang Karang Menjangan. Ayo Cak, apese awak langsung aku biyen wis kondo, aku biyen wis kondo, aku ngono duda jare gak apa-apa. Dek ngomong tresno masih arang diblonjo, saiki telat sedina jaluk mule nang Astina. Waduh aku gelo, waduh aku gelo, atiku yo nelongso biyen yo gak nyejo, petuke gak nyono-nyono ana pasar simo. Aku dodol klopo, dheweke dodol kreco. Kreco diwadahi tomblo, kreco diwadahi tomblo, guyang-guyu plera-plera, suwe-suwe irungku mekrok. Terus aku dijak andhok, bendina ditukokno rokok. Bareng tak rapi tingkahe kaya pitik bloro. Saiki yo nyatane, saiki yo nyatane barek duwe kano akeh, oleh brai gak ono lerene. Blonjo esuk mulie sore, alasane mampir dulure. Bareng tak sridiki kepimbang bakul tape. Aduh sorone, aduh sorone. Nek jojo gak karuan parane, dek ngetutno ana urine. Kok gak preteli yo dangkule, apa sih awak konangan bojone. Bareng digepuk pikulan, bojoku boleh tele-tele. Cekap semanten dolor, sainan kula sailan boten porong karasa ya. Ditinggal awe-awe drop sawung galeng Surabaya panggon anane. Aduh pegel. Aduh. Mbok ya apa kene suara katane mbok. Sing ngrungokno kene iki sing kurang 3 dina wis. Soale kan iki dioplos karo Cak Sidik. Dadi sak kantor soalé. Dadi ndi sing ngono ya. Kapan-kapan muga aku diceluk bal-balan. Arek-arek gak mesti kadang-kadang ya ngene ya bal-balan. Pancene wong lek sepi ku ya kudu golek liyane. Lah lek liyane sepi padha sepine ayo padha medongkrong. Cuma bukan karena itu. Wis lah tak muin lah. Aku iki ngomong apa? Loh, iya. Waduh, kepethuk bos. Tapi bos rada bocor saya. Soale udane terus sih. Lah wis saben apa ya? Wong lak ono rame ono sepi ta? Iya, ya ono rendeng ono ketiga. Lah ya kok rame terus kono Hansip Safari ya Soro. Iku sembarang ditangani lek. Oh iya, gak ketinggalan dhek kan. Iya, wingi mbah ono jalan tidar kono lha. Prat-prit.
Ayo dhek iku prapit ana montor diliwatno karepe. Iya. Tapi keliru lah bener ngene tangane ngene. Oh. Mari mari kene pri sak tangane. Tapi dek tugas jenenge. Iya tugas. Ngabdi, dek ngabdi. Ya. Iya. Wong ku lak nok kampung ya kudu ngabdi nang kampung. Iya, Nduk. Lah nok organisasi ya kudu ngabdi nang organisasi. Iya, ya nek organisasi aja lali panjere. Kan nilai mendung teko panjer-panjer. Engko waya dipotong sing karyae pok. Tapi gak apa-apa, Cak. Ya. Apa. Pokoknya temen. Iya, wong Jadi aku tahu bojo sih. wong lek gelem temen iki ya Iya. bakal tinemu. Nah, makanya Dene kok. gak ketemu ya nyingkring ngono. Ya apa biak apa sekarang? Waduh, ya dalam penggawean lawas aku. Dodolan lagi gawe dhewe aku bangun. Gawe dhewe aku. Oh, saiki wis gak nonil lah. Enggak, kono ada wong ndi. Nadane Mas apa? Gawe rebab. Gawe rebab ya. Saiki nggih kejutan. Iya. Lek nggih rebab biasa ngono ae wong gak heran. Saiki Gak heran. nggih rebab kira dhuwure 3 meter. Yo kudu ukuran apa digawe? Gak apa, engko sing nabuh wong loro. Sing gosok wong loro. Kayak wong geraji ngono lho. Lah unine lah koyo lawang kecepit iki kok lah. Kon Gawe rebab ya. lah mayatno dagangane kancamu. Saiki lak gak ngomong sapa ngono lah ya. Aja kondo aku. Kondo kudu kondo. Aku Tapi rukuk- ngono balap-balik teko ya gak tuku kancane. Tak gawane dhisik ya gak balik. Tak gawane dhisik gak balik. Tak gawe hiasan omah. Gampang tak duwike. Iku ngono kanca sisi kok dududono tok ono. Duduno tok ngono. Iya ditutur. Aku ro. Iya. Apa ngono ya? Apa ya? Kendang cilik. Kendang cilik ditutur tok. Lho, biyen mau dagang-dagangan. Iya. Aku nyambut gawe dagang-dagangan Di sing ono ya? Heeh. Lho, Nang gone apa nang gone desa ya rugi ubur-uburan ae hari aku. lho dodol apa ubur-uburan? Lho, ubur-uburan geger. Lah, Lho pokok- desa. pokok- Geger wit tikus. Lah lha apa? Lah ya apa lho, Pak pari kae jange ngeni wis dipangani tikus saya rene. Aku nandur apa sing iso dijujur. So, Nah, ya diakal cek gak kena wereng. Iya. Aja nandur pari. Mari pari pangan tikus. Mari nopo nandura Apa? walang. Ya. Walang ditandur, wereng metu gak Oh, mangan, wedi. gak mangan tarung. Iya. Dadi tanduran karo nang tarung. Dadi padha gak mangane wisan. tandurane ya entek. Peno ya gak mangan. Ya. Kok niku. Tapi ya akal iki ono ora nula. Aku nek ngomong-ngomong ambek bos iki kok rada siring ae. 2 wulan arep loro sepelo kan. Nyambut gawe ya. Iya wis gak apa-apa, Cak. Iya. Aku dodol petetan. Tapi lah Pasar bunga iki. lah akeh masuke ta. Oh, pemasukan akeh terus. Tapi tak dekek nggone sepeda. Oh, nduk ronjotan. Ah, ronjotan. Disurung lek embung mudhun ditumpaki, lek embung munggah disurung ketemu. Ngengkel. Iya. Ya aku ngengkel pegel aku ya. Terus Tak sendekno aku turu. kesel. Kesel kon niku. Tapi laris. Lari sare. Tak delok petetan gak ono kabeh wis. Wah, payu kabeh. Kok payu dipan wedhus kok kon niku. Tinggal turu. Kon niku. Wis Mulane ta wong loro lek jaga kok situk turu sikuk njaga ngono lho. ambek bojoku ngono ta. Bojoku lakonane blek-blek iku. Aja ojo kembang sing abot-abot, kembang enteng-enteng ae. Kembang apa? Kembang amben, ya. Opo. Apa? Kembang amben iku gak dodol wong jange mati kon ngomong kamu. Ya kembang Ngale aku. pacar ngono lho. Oh, gak wis gak dodol pacar-pacaran. Pacar kembang. Pacar kembang. Pacar kembang iku arane kampung kon niku lapo. Oh, Aku dodol iku saiki. apa? Dodol botol, nggae botol dhewe. Lo desa. Oh, Nggae jare- botol dhewe oh, lagi. iya aku krungu. Lemah iku tanahku sing sesuk tak keduk. Iya krungu aku sing dhisik ngobong loro wae ya. Iki gak contoh. Oh, terus tanah dikeduki. Tak keduk tak gawe botol. Bareng. Terus tak pe. Durung garing udan deres. Tapi Botol- api. Api apa botol balik dadi lemah meneh kon niku. Wah omong-omong. Mulan lek rendengi kok aja nggih boto ana njaba gawe payon dhisik. Iya. Tuku terpal. Kira-kira ya terpal iku ambane mbuh 100 meter mesagi lah. Dadi selamat gak ana udan wis. Iki kan udan tak gawe tuku terpal iku apa? Iku pemasukan durung ono tuku terpal kon niku. Mulane karep iku kudu diimbang karo bondo. Ana karep gak ana bondo ndak bisa jadi. Ada bondo gak ana karep ya matri. Matri nyoder. Mati Kene lho jalan. karepku iki doleno pendapat sing enak ya apa? Aku nyumpah dodol iwak mas apa? Ikan mas ikan Oh, akeh. gampang. Iya. Isane Iwak mas lah gede-gede ya. Saiki Saiki nggih isane dadi sepat kaya dadi ikan mas iku ya apa? ngene lho ya. Lek biasa lah gede-gede ta. Iya, Pak, gede-gede. Ikan mas saiki cilik-cilik iwak gadul iku lho. Iya. Pak Gatot di Iwak gadul anu di apa? Wenter abang. Di wenter abang diculno. aduh dimeni lho. Dimeni iku lek klilipen iwake natap-natap ngono kan. Kok niku tuku iwak cilik-cilik iwak sepat barang dimeni. Iwak sepat iki budal rapat. Ane iwak kotuk. Mati dibekuk.
Kon maling kidungan. Lah kon Ane ngono. iwak dimeni dicet ora gak iso kedip kon iki. Wis ta. Lek wis tau padha kepethuk ana ndur panggunge iso ya. Iki dorong kepethuk sithik nggo ndok maing. Iya. Ndok sithik ndok ambe sing wedok wayem. Suwedok ayo. Iya. Iya duwe akeh kon niku. Dek kan nangani dhewe. Iya saiki men. Iya. Iya, saiki dadi bos, Dek. Di bos. Montore ganti ya. Seneng aku nek dikonco dadi bos. Gak apa-apa lah, awak dhewe kudu ngono lah ya. Iya. Lah saiki lek ngono ayo melok aku ae. Alhamdulillah kon. Yo lambo. Loh, kon iku ngajak kok mbek apa sih lho? Lah nanti ki Ya enake. dolekno penggawean sing cocok lho. Cocok ah. Iya. Saiki aku butuh. Sampai aku oleh dhuwit lho. Lah aku yo butuh lah dhuwit, padha butuh are. Lah iso mamu Sementara gitu? iki gentenan. Iya apa? Omamu sik. Heh, Omamu sik. omamu durung tak dol omaku kon dol. Kon iki dodol omah dolek dhuwit. Arisan. Saiki aku butuh omamu tak dol. Iya. Meneh lek kon butuh aku nyengkre. Sing tak dol omahe sapa? Omahe tangga. Oh, dadi kepuwi wong jangan ngomong disenen. Ya Tapi- gede ya. Rundingane gak masuk akal dadi niku mulai salah paham geger. Iya. Nyambut gawe apa sing aku dolekno sing Lah enteng-enteng. kon iku sing lincah pendapatmu apa? Lincah kon aku pelayu ku yo banter. Lah ya. Kon golek nang Jombang bae duwe anu mbako-mbako. Oh, mbahku. Nang yuk li. Oh, anu ning li ah. Iya. Dodol mbahku panjenengan. Dodol mbahku. Iya. Lah mbuake ulere gak iso ya? Eh? Uler-ulere ngono bagian kebon lah. Iso. Engko nek iso mbahku uler ya. Nggo uler terus nggo mbako didik gak ketara. Ngorong Disimpen. rong kiso. Tiga, iya tiga muli. Telung kiso. Tutuk omah dijopo mbek wong. Coba mi wong Ayo dijopo gak resmi. Omonganmu ngono. Yuk nggo pulpen kene. Iya, kaya apa ya? Iki tanggal 12. Aku ngidul ae. Iki lakune kudu ngidul lek ngalor kon ngalor sumpet segoro ngalor. Kan iku dadi wong tuwa sing pinter kan. Lho, sik tangan petangno. Kene. Waduh gak iso enak kon iki. Mesti bojomu loro-lorona ya. Iya kok ero. Iya lah. Mulane lha iki lek dhuwit panjer ojo ginambakno kan. Iki angel warasi kan. Ero ae. Kudu lapor duwe panjer. Lho lah iya. Wis saiki ayo butuh dhuwit aku ya. Iya betul duwe. Ayo malah aku ta. Temenan ta? Ayo ta. Nang ndi? Lho ayo. Nama sapa iki? Kon melok ta gak? Iya. Lek gak melok tak tinggal lho. Lho iya melok. Melok ta? Iya iya. Oh, yuk, Bos. Ngene ndi kusume dhewe-dhewe pancene. Iya lah ngene kartolone kene usum rebab. Nggon kusum jangat. Pancene ya apa? Ngalor ngidul. Lah aku gak duwe kendang tawani jangat. Wis gak tak tuku ya apa? Tak tuku ya korban 35. Ya aku lak melestarikan konco. Gak ngono len dia jangat iki. Winginane nyang omahku. Tak takoni apik ya ndi, Cak? Apik terbangan. Kono nyamburi mangan tak buka bungkusan jangat. Ngarane nek nggo terbang. Ah, wis baperek wis untung-untungan. Pokoke gak mujuki kancane ngono. Cuma aku kepengin merubah nasib. Saiki dadi pelawak kok ngene bek meneh-meneh dadi dokter ta apa? Dadi penyanyi enak. Bila ku seorang diri, jangan kau bersedih. Bila kau seorang diri, aku kan menemani. Oh, kau duduk di sana, kau duduk di situ. Oh, ceglong kabeh. Lama diduduki kabeh, setakne rerek gak ayem ya apa? Ganti sepeda motor anyar. Om anyar, bojo anyar. Dik, kan gak kerasa ya, Dik? Lah kok, Pak? Waduh. Iki nirarek nom-nom lho. Nyang tuku durung duwe bojo padha sekolah. Pak, tuku ki lho, Pak. Jare lanange ngene. Ya, Mah, gak ono dhuwit, Mah. Lah wis ngerti ngono celok Pak, gak nyelok emak. Wong durung duwe anak, Dik, Dik kon niku. Lho gak apa-apa sing kemajuan. Karepku sing serius ngono lho. Nyeluk aku kanda ta apa ngono lho. Kanda. Lah aku nyeluk Sampe nyelok aku. Dinda ta. apa? Adane komik Wong kon biasa maca komik ngono. Ya sepurane lho, Dik, aku durung ro karepmu ya apa durung ro ya.
Kon ya mesti durung nguruk karepku. Ya ngerti. Aku iki nek esuk seneng aku putu, Dek. Apa? Putu. Lho putu ku enak, Dek. Jabone sepo jerone legi. Aja macem-macem. Wis gak usah jajan, ekonomis sithik. Durung setahun wis strek rek. Kon niku Dek, dadi bojo durung setahun, Dek, kon mbok ya. Gak perlu mangan Jelas. aneh-aneh iku. Sing perlu iku ya Ya apa? segoe titik sayure sing akeh. Oh, ngono ta. Wak ngono sih belajar ya nek rame ae mbek ana spine wong-wong. Kon ngerti nek ya. Lho, Titenono, Dek ya, titenono. Akeh longgoku petingkrang rame, Dek. Nek Kali longgo melorot. senden ini kok. Titenono, mburi kan ganjele. Karepku wis masak ta. ya wis tak siapno. Sampe memang golek apa sih kok tingar-tingar ket mang ngungkapi kloso. Kon niku ya apa? Aku nyengketno dhuwit 3.000 gak ono karo kon niku. Ngono iki lho wong lanang ngono iku. Lah ngene kloso-kloson apa nih? Sampe golek apa lho? Ya tinggi lho. Kok dengaren biasae. Gak tau ngomong ambek aku liyane lus-lus keris ae. Loh. Aku les ngomong toh, kemanten Penghasilannya ku anyar. apa keris iku? Sekali waktu kita mukul del ngono lho. Sing dipokol iku apane ana hasile sih Yo keris. bathuk niku pukul kan niku. Keris iki nek disewu wong ya, temen nek kanggo penting ya, kanggo ngene Alah. omah ngono iku. Supaya omah iki ngalurono ngono iku. Ngingu kok ngingu keris, mbok ngingu tabuhan po. Kon Lah ngomong iya, ngono ya, kon mana ngomong ngono sewane? ya. Kon ngomong ngono durung tuku ngene iki, sik krungu kanca. Terus Pak Mene wong Syukur. 5 mene ngono brel nang omah kon. Ngono ngono tik aku sing Lah penitine iya. lak ngono. Mangkane. Sembarang aja atik woro-woro. Semen-men loro tuku gak ono semoro, Dik. Sampeyan gak iso niru taktike Pak Syukur iku. Lah ya apa saiki gak maju? Lho gamelan. Iya sih. Lah, aku tahun duwe loro ilang situk-situk. Sampeyan gak iso ngerumat ngono. Apane nglumpuke ngene Demak kono arek kono. Wis. Gak Saiki situ gamelan, Dik, aku. gak seneng aku ambek keris-kerisan iki. Lho kan ya apa sandang pangan Dik kon iki. Alah apane sana pangan apa? Lah winginane ya apa aga metu diluk kanggo nulak udan iku. Ndi? Lho Ya lah. terus ena sampean nulak udan gak ngelenting. Lho lah wong ndek gawe dikon nulak piro wingi? Bae apa? Ah, sangone becak tok. Ya iku yang sampean teni hasil. Salah mari ngono. Wong yo ojo putus asa, sekali gagal, 2 kali ngono lho. Lah 2 kali apa wingi kok nambani arek ya waras ya arek. Klenger kon iki apa. Pokok kon sing dukung aku, Dik. Aku Gak. duwe kesenengan ngene iki Gak seneng aku dukungan. nyambut gawe ngono, gak seneng nyambut gawe liyane ae. Bener nek aku nyekel keris kon kudu hobi. Hobi apa? Dolek kul buntak ngono apa. Kayak apa kul buntak. Ya cek padha jalane lak ngono. Sapa, Dik? Bun. Mangga. Waduh, lali dah. Waduh. Sapa sih sapa? Waduh, iki lho sapa iku? Aku nek. Sapa sih? Sapa? Lho ya apa sih kok pada bingung e? Setalane ndelok Eling titik. be sampean sapa sih? Waduh, Dik, mosok kon niku lali Lah, barek kon ya iya. dhewe. Sapa? Iki lah. Mosok wong iki gak lali peno lali. Jenenge. Sapari ya? Lho iya. Oh iya. Oh, Nama lah itu? kakek masang brengos. Dik bukakno, Dik. Hah? Bukakno. Apane yang dibuka? Lawang Buril. Aja repot-repot aku rene iki ya gak njaluk kebutuhan ngono enggak. Lah lha apa? Cuma ya dolen-dolen delok keadaanmu iki kok selalu keluh kesah. Oh, Apa rek jiwa kelinci seni? penrir kon ngelok. Seni ku sing gembira ta? Kok gembira sih? Sing gembira. Kon iki nek gak iso ngomong jok kon ngono, gembira ki apa? Gembira lho gembira. Bojoku iki lulusan SMA. Iki ta. Cok ngono kan niku. Oh, iki bojomu iki biyen riwayate ngerti aku ro iki. Apane? Iki biyen kan sinden. Sinden tak angkat deh. Oh, tak angkat iya. tak sekolahno. Heeh. Lah meneh Sinden pinter-pinter pendidikan. oleh jasa tak kok nyinden maneh ngono lho karep. Yo, Apa aja. sing penting lah sekolah. Lah ya ya. pariane tak ganyang luar negeri. Ojo ngono. ganjak. Apa? Ojo ganjak. Apa kanjak iku? Lho nek jare wong Surabaya ojo sampak. Kon nek ngomong ganjang nak ngomong ri. Lari kon kajuri. Kok aneh sih? Lah ya kene ngomong ganjang Iya, kaju. awak dhewe iki ya ngomong-ngomong soal seni lho, Rek. Heeh. Ya apa saiki kok tempate kesenian iki kok sempit saiki. Coba ta. Ngono-ngono Kon- salamu Ro, dhewe kan. Penderitaan iki ludruk-ludruk. Lah ya ri. Gak men tempat saiki Setari kan sik nomor tak ngomong ri. Wong arek-arek ngir kepethuk aku ngomong rem kok kontos kok sepi lho ri lak kon dhewe sri. Lho, iso rame lho endi sih? Coba kok delok teko ndi? Lho, ya delok teko kaca brenggolo. Ya mesti ae sepi sing gak kerasan sampean. Nah. Rono ngalir. Lah iki lho bojoku Enggak. ngerti. Gak perkara iku, soalnya
Sepisan iki kan kena bencana alam udan-udanan iki. Wah, hutan-hutanan. Iya. Iya. Wis kabeh temu bakulan lho, Rek. Ya bakulan kono ramene ono sepine. Mamela saiki nek kesenian, pimpinan kudu ngerti. Iya, Di samping seni maju mburi di anu wira swasta. Lah, Apa iku. mungsune udan iku apa? Ngono lho. Mungsune udan Mburi iki kek ya- rombong. Nah. Prapen. Enggak mburi kek rombong. Dikekno angsli ngono bakul angsli. Wis aku tau ngono. Oper haluan ya. Kan di sampingan aku gawe rombong. Dadak sedina digawe ngayup wong turu. Dek irisna, Dek. Kan Apa? Cara apa? irisen. Apa sendiri? Iku nganglo benang ki mau liris. Sik saiki ngene, to the point ya. Hah? To the point. Maju bojoku. Pokoknya. Oh, pokoknya ya. Inti sarine. Iya, aku rene iki Terus lah. sampean apa? Canggih Nah. sambat ta. Loro. Lah aku nek loro lah apa sambat iso mlaku teko kene ning. Lah ya. Sambat kon gak ro kemanten anyar kon sambati ya. Golek kebutuhan aku rene. Kene botone akeh. Butuh apa sih, Kon? Lah ngamben nih bal jeplok ngono kon apa. Wah rek iki repot. Mamula kok nek turu nduk plesteran ae ta. Oh iso. Ngawur ae. Ngantuk wis gelosun nduk plesteran lho. Oh ya kak ngono sik arep lek meningkatkan. Iya. Ya, Aku apa rene iki sekali. siji gawe loro gawe. Ping pisan kepengin ro omamu. Iya ya wis ro. Kaping pindhone kok dijaluk tolong wong. Jaluk tolong wong kok jaluk tolong aku. Kok dene kok duwe pusaka. Duwe, Dek, pusaka Gaman iki gaman. Apa sih keris iku ta? Keris. Alah kena. Ki Lho kan ya. Ah, wes. Rek iki sojo dreken. Kok tak uncalno. Ya ndi ta iki? Ya ndi ta Emosi iki? rek. Bojoku emosi dreken. Iya, iki kena gak dudol. Wah, kon niku riri, kon niku. Oh dilarang iki. Ojo tarik, kon Yes, niku. gak pareng, Sing gak pareng. penting lho ri kanggo apa ngono lho. Heeh, iki lak aku dijaluki wong ta wong duwe gawe iki. Dikae ngene ndi? Karepe. Irian Jaya. Riri. Oh, ya lho kene aku tak dudono kon serobot. Ngerobot. Aku sing gelek diserobot. Mangkane iki pasang Tak tabel. ada aku gelek diserobot. Sik andek-andek ngono ya. Terusane gak ono. Lur-lur kon nabudruk ngono ya. Ya, tadi kon niku ya selaku pimpinan ojo menekan-nekan mbek masyarakat sing keadaan gak duwe. Ngono lho. Iya. Delok kekuatan Sik, sing sik. nanggap. Iya, iya. Ya sapi sih pasarane kon. Ya apa ya? Pasarane piro? Jari ngomong liyane Ri. Apa sih pasaran apa sih? Sapi-sapi, Dek, sapi. Kok sing situ tanggapan untuk Wah. sapi? Ngomong apa sih? Sapari iki karepe kan ndelok pasar sapi ya. Lah kok tanggapan Terop, sapi terop. Terop. Iya. Nek terop iku aku nek werene iku ya anu lah teka-teki lah. Piro? Delok wong nek wong lemes ngono. Tak murano ri. Murah ya. Nek wong ndangek ngene. Di bawah 400? Ri ngomong liyane. Gak aku jangan nyelang dulu ya gaman. Siapa karepe ya? Kapan lah wong ngono ae lho. Dek meneng aduh Iki ampuh ta? Gor kon iku. Ampuh ta? Ampuh. Ya. Wah kena jamu ampuh. Ya. Kono ku ngawur ampuh kanggo nulak-nulak iki lho. Oh iya, upamane mendung-mendung teko ya. Lah mendung teko didangekno. Didangano. Nyilak ya. Ilang. Tangane sampe nduk latar kok kloncom. Wong kon ngendone Dek kon niku. Kabiyen aku gak seneng kok ngono. Saiki ampuh ta enggak, Dik? Ampuh deh, cok kuatir. Oh, Lah iya, iya. banjir keputran iku gara-gara apa? Iki lak tanggoku ono ngelarani telung bengi. Terus gak iso ngelairno. Coba iki gawe iki gaman brojol. Iki ana gaman brojol ya. Iku wis bobot piro sih? Bobot piro? 2 tahun. Rong 2 tahun. Lorong tahun aja korene ri kok ngawur ae. Wong loro tadi setahun ngono lho. 12 bulan. Iya. Iki gawon ya. Gawon dekek nisor kasur. Masih ditepno. Ojo lak tubles wong ngawur kene. Turok nang ngene. Delok isu-isu. Nek Iya. wong atik. Nah, nek Apa? ngono. Ya iku sambatan wong. Ya tak gawe sik ya. Ya, kan Lho lho. gampang kok. Kena piro lho duit kembang. Biasa piro dhek kembang? Ya 6.000 ta. Piro? 6.000 lak kena kan. 6.000 kalau petang tempelan. Tempelan gede-gede ku lho. Wis balik kene. Wis 4.000 nih. Petang tempelan piro ta? Karo. Sembo batin Tiga ngirim. Duwe gawan aku gak Ya wis. seneng. Dek, waduh kok niku Dek kan. Pokoke engko ampuh, Mm-mm. engko laru dhewe. Iki kan dhisik kene. Ya iki 3.000 ya. 3.000. Nah, duit 3.000 iki. Kawan sing cilik iki kris iki, kawan. Kawan sing cilik Gak ya. karo ta? Nek 6.000 sing sitok iki kon bisa. Karung lho karo. Ya wis kawan-kawan. Iya. Wis. Engko nek ampuh temen tak tambah 200. Iya iya. Nek rame-rame terop jan apa, Dik? Iya iya, cok kuatir. Cok kuatir. Yuk mulai yuk. Iya ya. Iya. Lho Dek, ya apa Dek? Lah 3.000. kaya ngono gak seneng pangan-pangan dhewe. Kan iku mulai ngono kan niku. 3.000 sak setan itu gak ono sak jam. Gak wis aku
iku aku nang pasar kulaan, Bang. Lho ya apa sih? Dek. Waduh, aduh. Dek. Wong urip nek gelem ati-ati iso uripe slamet. Contone kaya aku iki, sebab aku iki gelem ngatur aja sampai rumah tangga berantakan. Sopo sih nek? Lah wong arek-arek iku enggak iku semboyane pokoke ana dintekno saiki, oleh meneh entekno meneh. Salah iku. Ya pancet arek. Ada. Ya apa karepe lho? Karepe lho ya apa sih karepe? Waduh ya apa sih rek? Cek nemene kono oleh gado ati nguntal ati ngemplok ati kon. Iku jiat. Ya, tangga sebelah. Mulai nyatek. Tangga sebelah mulai jeplak. Aduh. Ya gak apa-apa. Tapi aja nemen-nemen godo aku ya, jiat. Aku ngerti nek kon banyak kendang umum. Banyak kendang bangkit. Tapi nemen kok le godo aku. Kon tak elingno lho, umurmu barek aku tuwek aku. Kon tak anggap anak kenek, dulur kenek, keluarga kenek. Ya, terusno. Tambah suwe tambah ndodro. Lah nek kon terus kaya ngono, nek ana apa-apa gak tanggung jawab. Lho, boleh wayangan, Rek. Ya apa, Rek? Loh, nek ngene jelas terang gamblang cetha trewelo-welo. Tambah suwe tambah ndodro, tambah suwe tambah gawe-gawe. Ya, gak apa-apa aku. Tapi wong urip lho ya. Wong urip kudu ngerti uripe lho ya. Sebab gak tuwek tok, aku ben tau dadi bayek, arek, tuwek, mewek, matek. Tapi kon gak ngerti kon. Tak umbar tambah suwe tambah ndodro. Tambah suwe tambah kon gawe-gawe ya terusno ditenono kon ya nek kon gawe cara kaya ngene gawe lagu kaya ngene besok kesiku Ibu Pertiwi. Kuku babar pisan pernatan rusak kon sing nasak desa kacu kon sing gawe rusuh tambah suwe tambah datero ya wis tutukno kon kula apa melok ae entuk nak munah melok ae lho kon tandake lho kon ya oleh bolo ya jiat oleh bolo kon lah bapakne bondet ta kon tapi awas kon tak kadakno bondet kon ya
Wah. Nek ngene aturan tambah gak karu-karuan arek iki. Ya tresna kan ya. Aku wong sabar. Tapi wong sabar ono batese. Tapi nek entek kesabar aku, kon titen terusno. Sopo kon apane? Kok iki yo ngono nek muri-muri mendayo kon niku. Tak sangkane iki mang siluman. Siluman. Mendayo. Sasar ta kon. Iki basemane gak wong iki. Lho, dalang. Dalang opo ndek latihan ya, Mas? Latihan. Oh dikudu arek latihan ndakno. Lho cokoten. Cokoten. Lakon apa wayang ya, Bes? Lakon tak Senen. Saya lakon nek markati. Kon niku takon sing enggak kon niku. Oh, dalang, Bang. Aku iki lak nang omah ta. Iya. Ngomong arek-arek kotekan karo nek rekaman iki. Ya, pernah kudu sing sabar. Oh iya. Iki kan arek remaja-remaja kabeh. Iya remaja-remaja kabeh. Iya, kemarin mbek Sokran perlu nih, Cak. Iya. Iya, sapa maneh cocok. Ya wis. Lah kok lu kotak. Kan di kursi ya? Gak ono di. Gue gak cukup. Iya. Gak ini dari. Ono. Iya. Ya, Pak. Omong, Omong. Gak ngomong diantem wis. Iku kaku watok ya arek iki. Kon niku aja bertindak tangan robot ta. Watoke kaku kon niku. Iki butuh duit. Iya. Ya Pak. Ya rene mang ape nawakno dagang aku ya. Nang dagangan. Iya, daripada awak dhewe nganggur. Iya. Untung-untung titik. Iya, gak bagi apa-apa. wong loro mek Sokran. Iya, atuk ngono timbangane wong nglakoni pek pinek barange pinek. Iya. Tapi atuk nglakoni ngono. Lakon nek pinek barang pinek. Iki lho barange wong liya lho. Aduh dodolan ya. Iya. Anu, Iki apa? Gawa keris, ta? Gawa keris. Hah? Keris. Ya keris iki. Iya. Kok kaya apa ri ngawur ae. Zaman wis maju kuno ngene ngerti Tapi ya. ndelok kampuhane keris iki, Bas. Waduh masih teko nepi oleh iki. Heh? Nepi. bakon nepi, bakon nyungsang. Gak ngurus keris aku. Keris karo welang. Heh? Keris karo Iya, welang. karo welang. Karo welang. Karo Karo buncise. Heh? Karo welang Karo iki. sladrine buncis. Loro kabeh. Heh? Karo welang ambek karo pedang. Iya. Waduh model-model kon balik. Sing iki sing ampuh iki. Sing iki, Iki kanggo menghadapi wong opo ae. Iya. Ya apa ya? Ya Iki apa? kapan ya? Iya. Bahasa asing gak menguasai. Ah. Iya. Iki menghadapi wong Jepang, bahasa Jepang iso. Iso. Oh, Jepang iso. Terus lihat. Menghadapi wong Inggris. Iya, iya. Ora gak iso bahasa Inggris. Iya. Inggris iso. Iso. Tadi upo mau gak iso bahasa Belanda. Iya. Wong Belanda iso. Oh, Belanda iso. Iya. Iya dengkulmu anjlok. Mesti ae wong Inggris iso. Lho gak percaya? Coba niki gedhekno irung ya iso. Iso. Sore bayat mani rek. Ngawur ae kon niku. Iki nek gawe tolong apa-apa iki, Bas? Ngene ndak kandhani ya. Sing situ wis payu iki tuku maedi. Mani tidak dong turi. Oh tak tutuk kusimu kan kok. Ora gak percaya. Apa? Iki tak dekekno kemejaku. Ya, terus? kemeja iki obongen. Apa kan? Engko nek murup tak tonyo peno. Wis angin ae ya. Sapari mbek sorokan ya. Sokran lho. Sok-sokran saiki gak perlu atik model-model. Iya. Agak butuh barang ini. Iki barang ketinggalan tahun selikur zamane. Saiki nek aku tanglet duwe iki tak digal kene wis. Oh, ano. Delok regane, Titik ya, Bas. Bas. titik. Kano. Piro sih butuh piro sih? Alah, mek 200 sih. 200 apa? 1000. Duit bebekmu. Iya, duit bebekmu 100.000. Duwe bebek. Ngawur ae niku. Capa semen iki kan ngugemi bojone biyen. Bojone sapa carane? Bojone sapa? Gak ngerti aku. Lho. Oh, Oh, tanggane. Iya, tanggane kuwi. Wakmu Kale nyimpen barang ini. Iya. Heeh. Iya. Kayak iku prihatin, Iya, demi iya. hati-hati. Iya, terus? Dadi ya sugih ngene. Iya, Tapi malah kai. Gak meleki bakolot. Tetekku dhewe. Lho, pasane pancen omong soge. Soge. Sogene soge. Iya. Tapi njalukan rokok. Iya. Sopo? Semen. Iya, ganteng. Gak tau njaluk rokok. Tapi gak tahu adus. Nah, iya. Wis tak mulai nek ngono. Sing delok Petang. Niki Kris. Iki sing kene. Iya. Loh, lo dibuang. Wah. Loh, iso mlayu Kris. Iki nek vaksine cepet tak Tutuk karan luke dudurno nek. luke. Luk piro iki? Luk 9 iki. Karo welang luk 9. Golongane iku. Jawa ya, ayo. Enggak. Ayo. Luk cici. Luk cici. Luk cici golongane luk ciyet. Aja ngenyek ta. Gelem tak gelem? Ciyet. Gelem tak gelem? Mau. Sampe Jukun balik. Jukun Kris. Ayo Kris, nang warung Kris. Ngono ta. Digawe anduk nang warung, gak bayar gak apa-apa nggo. Oh, Iya, gak apa-apa, 30 wong kon go. Hah? 30 wong kon go. Lah apa utang lho? Oh. Wis tak balik aku. Model-model sik enom model gak karu-karuan. Apa gak pamit aku. Wah, kok gak pamitan bandak. Lah apa kon kok melibet nek kono? Sik enom gak duwe akal. Lho, sapa iki? Waduh, ati ngawang barang. Oh, wi, pakaiane lu. Brengose rek. Lho, sapa iki?
model-model aduh rasakno kon ketatap. Rasakno kedengkule ketatap. Model-model gayaku rek. Mangke rumiyin kula badhe pitanyo dhateng panjenengan, Den. Mangke rumiyin badhe pitanyo. Menapa leres menika tanah Jawi? Nggih leser. Leres mriki tanah Jawi. Lah sampean iki keparing asma simpen. Sinten sampean iki? Nek sampean boten sumrep kali kula Nggih. patih saking atas angin kang peparap Prabu Michael Jackson. Waduh. Kaya penyanyi jenenge ono patih awake kaya petelot. Kaya petelot awake. Niki ngeten kisana. Iya terus pundi Gusti Tebih Patih? saking atas angin kula ngantos nglanglang jagat kula madosi tanah Jawi menawi menika leres tanah Jawi niki dusun pundi? Menika Karang Kedempel. Menika loro pangkon. Menika griya kula niki. Oh nggih, asmanipun sinten? Kula R Baseman. Oh, Rombengan. Mboten rakyat Baseman. Oh, Baseman. Nggih. Nggih, kula tebih saking atas angin kula panjenengan wonten wisik kedah mandhap wonten wuwungan mriki. Waduh nang hubungane. Anu, wonten dalam panjenengan. Lajeng maksudipun dos pundi Gusti Patih? Kula menika nglalang jagat niku biasanipun nek pati menika niti napa to? Mestimun nite kuda. Lah, Kuda mestinipun. lah sakmenika perkawis kuda-kuda niku pun diunggahaken kali tukang-tukang kayu. Wah pemborong rupane kek. Pemborong rupane iki. Kula rumiyin niku mboten niti kuda, kula namung niti sepeda. Waduh. Lah berangkatipun saking atas angin ngantos tanah Jawi mulai tahun 71 ngantos 85 niki nglalang jagat lho. Waduh ya apa iki? Enggak mangan blas. Lajeng maksudipun Gusti Patih wonten menapa menika? Kula dipun utus kali Gusti Ratu Oh nggih. ngupadi pusaka keris-keris. Iya seru, ngoten lho. Pecicil lho. Nggih pun nggih semerep. Pusaka kang aran Karawelang Oh nggih. kang Luk Songo. Oh nggih. Nggih, menawi panjenengan gadah pinten yuta kemawon kula bayar, saya bayar, Pak. Waduh bahasa Indonesia rek. Masalah ini ngomongin bangsa miun lho. Menawi Gusti Patih menika mbetaken pusaka keris ingkang peparap Karawelang Luk Songo. Luk Songo. Nedhi pinten yuta badhe kula tumbas. Oh Luk Songo nyuro nggih menika Songo nggih. Nggih ngeposaken Sanes nyuro. Kados pundi? Sanes. Nggih. Menika klintu sanes nyuro, sanes nyongo. Saya kacang terus pundi? Menika nyorok. Oh nyorok. Nyorok. Esuk nyoleng sore nyoleng iki kok. Lah menika upami reginipun awis dos pundi Gusti? Menawi wonten kula bayar sebab pusaka menika nomor setunggal. Nggih. Dados tiang sekti, nomor kalih dipun sungkan tiang, nomor 3 saged sugih. Oh, aduh Bondo, bandu, gandu. Oh, aduh. Gandu sing melok meler biyen. Tapi meler out dari utara. Ya apa rek la opo mang tak tolak marek. Menawi tangga ngriki wonten kang gadah panjenengan matur mawon kali kula. Menika ngaten Badhe kula persi. Oh, dipersi rek. Menika ngaten nggih Gusti. Waleh-waleh menapa sampun ngantos waleh. Menawi Gusti betaken menika kula purun madosaken. Nggih. Ning cara mesti wontenipun anu, menika uang tali menika. Oh, kangge persekot to? Persekot. Ngertos persekot ini. Sampun kendaraanipun mulawis. Mangke dipun jemput napa kendaraan saking kula napa sampeyan? Menawi cara atas angin menika uang muka. Oh nggih. Muka rai muka. Nggih. Ono pate kok entak-entak. Lah menika uang pertama kedah wonten sebab menika wonten perantaraanipun. Tapi janjinipun kedah wonten lho. Oh nggih. Nek kula wangsul ngriki kathik mboten wonten Karawelang. Wah, Nggih. kula abrak-abrakaken, kula idek kaya gadung, kula seret kaya blarak, idek kaya raja. Waduh diancam dengan aturan. Nggih, sampun kuatis. Sampun kuatos. Tetep wonten. Wonten nggih? Nggih. Menika Nggih. kangge talinipun Nggih. yatra 10.000. Oh, kok kedik nggih? Nggih. Wong regine yuta-yuta nek 10.000. Nggih. Menawi menawi mboten wonten mangke ical mboten menapa. Waduh pate kiri rupane pate kok. Wonten menapa mboten? Nggih, wonten. Pinten menit malih? Sekedap mawon. Gangsal menit. Nggih, gasal menit. Nek ngoten kula tak teng Karang Menjangan. Monggo. Lho nang Karang Menjangan operasi bae iki. Kula badhe besuk putranipun Gusti Ratu ingkang ngamar wonten Karang Menjangan. Anak ratu dioperasi rek. Nggih, Nggih, ngestu aku dawuh. kula nyuwun banget. Suwi. Wadil wae. Oh, iya. Iki rezeki mondo tak tampil iki marek. Coba sapari mbek Sokran mang tak terima kerise. Lu tak kei dhuwit 100.000 umpama ngoten.
Waduh iso sugih dadak aku. Kapan yo kepethuk arek iki ya. Kepethuk arek ngono tak terusno nek keris iku. Waduh rek. Wis gampang tak aturi aku tak nang arek ae. Kran, iki sial perkara kon melok iki. Ah, ya gak pergo aku. Mosok keris digawa ngalor ngidul, ditawak-tawak nerono gak payu coba. Ngono sembarang kon. Wis ta mesti dituku. Lah mong kon gak ono semreng ae blas merecing ae ngono. Ora, ya iki jagano petik blorok iku. Padahal keris iki sah lho. Sah keris iki. Saya Ya sah pokok iki aku ya mengeluarkan uang. iya, tapi ini aku kadung utang wedang no warung ayo. Piro? Entek piro? Entek piro? Mutek 800 ya. 800 ya. Hebat. Waduh, gawat. Kon niku ya apa durung ruasi terus kon Lah kon jare Tanggal mesti sakmono. payu, basman niku soge mesti payu. salamu mangkon nek pakai necis ngene kok kon gelem sarungan. Ah. Malas kon. Sarungan kaya ana kairun ngono. Senenge kon niku. Padahal iki murah tak tawakno piro 200 Bang ya. Iya, 200.000. Iya. Wis saiki nang didol anu 5.000. Nek rombeng kon. Iya. Kok kon niku ngoyo kon niku kan. Ngoyo kok sing Ngoyo ngoyo. ta, engko ana wong botel amar dhewe ta. Asale dhuwit mesti dadi dhuwit ngono kan. Iya dadi dhuwit iki kon sapi ngene iki ya kadung utang. Wah, kon niku utang gampang. Reh, Iki kon gak duwe dhuwit cilik ta? Kan duwe cilik kan. reh. Kan duwe cilik ta? Ayo. Saliman. Saliman. Bener aja. Iya, Ri. Sabar Ri. Iblis teko. Iku anu iso kan iki anu niku. Nyidoke nek ngomong aja ngado. Ya, nyidik aku iki sana kon. Dungaren kon kok noter-noter dungaren. Heh? Dungaren. Lho anane iki mang ya dungaren iku warane rene mang. Lah iya, lha apa? Ana perlune ri mari. Bener ana perlu penot tok ae goleki aku. Nek gak ono coba. Iya. Muncul Rina enggak. Ngene ri sing wis. Iya ta sing wis kaya awakmu nang omahku iki lho. Iya ya. Aku lak termasuk omongku lak kaku ta. Wah bener kelatut. Omongku atos ya ta. Heeh. Sepurane ae. Iya ta? Iya. Lah mulane aku rene mang perlu ape nakokne. Ya apa kira? Oh. Ya apa iki? Saya diantem ae kok. Kok niku apa jane? Kok ditiru anakmu utama niku kon utama iku. Ngerti ya? Aku mang awak dhewe dina-dina. Kon niku salah paham kon niku. Ayo kita rene perlu apa sih? Perlu apa? Ayo ngomong kok. Lho ngene Pak, aku sing ngene. Perlu apa? Aku mlaku blek-blek lho ratine. Wong ku walas-walas ae, peno Iya. malak kasar ah. Iya. Saiki diwales peno aja ngersula ya. Lho aja ngono sak wong tuwa rek kon niku tok ngawur ae. Ah, Iya. Ora kene apa sih? Oh, perkara keris mangga. nah ngene. Keris mau kon lak njaluk rong taus ah. Iya lak rong taus. Rong taus 300 kok. Oh iya mesti 300 tak tutup. Ya lak 400 Mang ya. Heh? Malah njaluk 400 ya. Dari 300. Wah, kok niku 400. Piro. Wah, juta kok. Wis tak 1 juta tak cucup. Tak oyup. Wis tak tutup. Nah, piro ri kon? Ya wis Mang biasa ae 300 Saya ae. 300 tak tutup. Wis. Iya. Nanti ya ikrise. Nah iki Kris. Hmm. Ah duit duit dhisik kok ora mlayu peno. Lah opo mlayu? Lah iku Ah, apa? duit dhisik. Kresek. Kertas. Kertas. Iya. Ruwane tak kopekmu iku. Kan sedikit belas ya. Nah, lagi ya olah kadang cilik. Iya. Kresek. Lah. Ya 300 ya. Iya, 300. Duit tak cekel. Iya. Keris iki tak kene peno. Iya. Ojo lali jenenge ya. Kapanane lho ya? Koro Welang. Koro belang. Maneh? Koro Welang. Koro belang. Nah, iya. Besok masuk pagi ya. Oh, kan niku dadi guru ta kon niku, otokno. Wis tadi aja kene ri. Tinggal ya. Ya. Masalah tepak rek. Iki aku iso sugih dadak. Engko nek adik Gusti Pati teko, waduh, berapa yuta tak terima. Wah. Seneng wis. Wah, Gusti Pati. Menapa sugih rawuh Gusti? Nggih, kula mboten pangling kali sampean. Nggih. Kok mringis yo luwak. Lho, enake. Wonten menapa? Menika ngaten Gusti. Atas pundi janjinipun? Saking pesanan men Gusti menika sampun kula dapetaken. Sampun laksanaken. Oh, sampun angsal to? Nggih. Saestu. Nggih. Koro Welang? Lah menika. Lho songo. Nggih wujudipun. Menika wujudipun. Nggih. Waduh. Aku dapat eling dapat. Boten mondok rek. Menawi cocok mangke pinten yuta kula bayar. Oh ngaten. Namung kula semados rumiyin. Lho. Kula tak rojel karo Gusti Prabu. Oh, bener Roger bareng rek. Nggih.
Tenggo. Iya. Tenggo sekedap. Iya. Tenggo balik sekedap balik. Mangke lumen nggih. Kok boleh legrek ngene. Calling. CQ 1985. Selasa Kliwon. Iki lak boleh weton kuwi. Silakan masuk. Di sini Patih Michael Jackson. Apa bisa di Roger? CQ, Roger, silakan masuk. Kok boleh rewel iki sing ngrusuh sapa iki? Roger. Ya. Silakan masuk. Iki ngomong opo iki? Ya. Oh, menika ngaten. Menika Gusti Ratu ingkang wonten atas angin. Dados lek masuk teng ngeten iki suarane boleh cilik ngono. Aduh ditelepon bareng rek. Ya di sini Ratu Naif. Di sini Ratu Naif 40384. Tidak boleh dibalik ya. Ya dari langitan. Dari atas langit. Siapa situ? Oh, Patih Michael Jackson. Wah, saya tunggu sudah lama gak teko. Ya ganti. Boleh kok sabukong suarane. Gusti Prabu, ini pusakanya sudah ada yang namanya Korowelang Lu Songo, Gusti. Oh. Ganti? Oh, sini, Patih. Sini sudah dapat, Patih. Sini sudah dapat pusaka Rangka Welang dari Rongkot. Sudah didapat pusaka Rangka Welang dari Rongkot. Ganti. Dapat atur Pak ayam. Pak, menika ngaten, Pak. Sudah. Waduh, pangapunten ki mawon. Iya. Kula calling dhateng Gusti Prabu. Iki. Sak menika sampun angsal. Oh lho. Sampun angsal pusaka Korowelang. Nggih nyuwun sewu lho Gusti. Sampun pun celometan kali kula lho. Kula niki pun tekor 300 lho iki. Sampun guyon. Lah panjenengan sampun mireng piyambak, lah Iya. sampun denger kupingipun. Lho. Menawi denger pun sampun denger, tapi hati saya menyesal. Loh, lah sudah boleh itu gimana? Oh, mboten purun ngoten. Loh. Purun sampai tumbas, mboten purun sampai tumbas. Loh, badhe menapa sampean kali Lho, kula? nek ngaten sampean wantun kali kula. Apamu tak odeni? Ayo, terang bae aku. Mati. Sawah, ae. Iya. Os. Iya. Waduh. Loh, Ri, loh. Wes. Wah, tak wantem jenggut anu. Berantem apa nih? Tak antem jinggut. Kok niku lapo ngono sampe Pancakara. Jenggote sampe kados iki lho. Mas, Coba Mas. lah Pakaian sopan. 300. Loh, Tarsan tekor. sapa iki? Wah, Rit, Lho. kamu cak ngelu kan niku. Dik. Kon gak ro dibotono wong. Lapo? OTP ake wong loro lho. Lah Ini lapo? topi aku lho. Lapo? Arek cilik loro ake kerisen di kon niku. Eh? Keris. Lho wis payu we. Payu ya apa? 300. Rekeres iki wis sapa sih? Wis Dik. Kowe. Ngono jarine wekmu dhewe kon niku. Kene kira aja guyon Lho, Lho, wis Dik sing duwe keris mang lho. Iki sapa? Iki sapa? Iki sapa? Kartolo. Aku Patih. Wis kon niku wis. Lho, kon niku dadi apa lho kon lho? Dik iki ngene lho. Ya wae. Iki malah arek-arek sambat dhuwit gak ono. Nambah semen. Rundingan tak dol nambah seman. Terus Bareng ngono, sapa sing dodol aku tak? Aku. Kok iki dadi pate wis lali. Dadi pate. Lah kon pasang Roger bareng Aku iki apa? golek keris. Aku iki golek keris Korowelang tak warah aku iki oleh utusane Gusti Ratu saka atas angin. lah terus Masih pirang-pirang juta iku tak duwiki. Wis dadi ratu aku. sing dadi ratu kan? Iya. Gak pantes kan. Iya, suarane malah anu cilik. Kon keliru kabeh ngono. Gopo? Opo? Lah iki cilik ku lho, kok ndelok kene. Oh, Korowelang ya. Iki mang menek ono ndur wit apa kemang? Waduh, kalau wite dadap. Ya Kris. untung basman gak ndelok ndur. Lah Kris. Keris gak paseman. Gawa. Ya, pere, lah aku ya wis kadung nimro panjer aku re. Suruh kok dhuwit ngene ya apa, Pak? Wis gak Kris liya mari. Gak ono. Kok gak ono sing mandi nek gak iku. Iki mang Kris sapa? Sidik.
Kon iku yo lancang rise wong didol. Lha iku lho. Kepepet kebutuhan ya. Iki mek 3.000 dikek dhuwit 3.000 tok arek kon niku. Lah iki mang oleh mek Ganti lengke samari dik. Ora. Bapak. iki mang oleh mek 250 sih, ripis sih. Ya iki ono 100 ripis. Wong ngawur. 100.000 iki. Nanti ditemen ora. Lah iki lho dhuwit jono dhuwit iki serodo lho, lho. sik. Kok kena diapusi kon niku. Ngene dibagi ya. Nggih dibagi lho. Sim 400 kene. 250 ripis. 350. 300.000. 300. Terus kene 300.000 iki dibagi wong papat. Ya. Ya, wis. Dikasih 50.000. 50.000. Luwe satu. Luwe dibuak ketemu aku. Wis gak apa-apa. Ngawur ae. Gak apa-apa, genah iku, mari tak celukno hansip ya. Lah kira-kira sing nuku iki ikhlas ta? Wis terang ikhlas Ikhlas iki. temen ta? Iku Kris gelek digeng kremo-kremo ku ta? Iya. Ngono kok jare mandiri. Wah, niku. Lah kok Sumir mergo aku. Kaiso. Sopo iki? Dadi apa Dik kok takno. Ratune Bonong Keling. Bonong keli kadakno. Ayo. Konangan kon saiki, ayo. Iya. Ayo berbuat apa kon saiki ning ngene aturane? Iya, Bes. ape berbuat mana nek iso? Lah iki dikon arek-arek kok apa? Lah kok rene apa Dik? Oh, penjupuk kiyes. Kok iki sadakno. Njupuk kirisku. Ngomong siak ngomong. Krisis ya ana. Lah iki apa kris tak gawe kris tak gawe. Balekno kamu lan. Iya apa asale kris iki? Asale apa, Eri? Asale lah aku butuh krisis sithik Nah, ta. nyawa aku. Maksudmu? Tak sewani 3.000. Terus? aku oleh rundingane Kartolo, tak kon awakno peno iki mang. Aku gak gelem. Iya, asale gak gelem. Lah aku dikon macak dadi patih, Mang. Oh, jadi patih Mang kon. Iya, kepeksan lho, Mang, temen kepeksan. Dadi rati sabar kan. Sopo Mang? Aku. Aku menek dadap. Mulane ngomong kok kepitak kepelicik ngomong wae. Masih mana dadap gak rung, ndek kabotane rung dingkluk ae ndang gak iso. Iso ndangap blas iki. Oh, karo aku ndiluk aja nih Mang. Ngomongnya ya keliru sokran. Oh iya, wis. Apa? Sik. Oh, bojoke bodol iki. Nembui. Kok sing gak pati arek-arek wae lho, Dik. Selawe Kak, tambah selawe. Kok selawe. Iki rongkone beset. Lho, iki melokan lan. Lah, duwe Mang direk duwe Mang. Duwe sewoto iki lho. Ini cak bahas iki. Iya. Iki kon mana-mana ojo ngono aku dhewe kok gelem ngono lho. Mongkon dhewe sing ngongkon Ngono lho. lho kan gak ero wong Iki ngene. kok balane basnan. Iya. Aku njaluk separo. Ge apa? Heh? Ge apa? Panjer. Ki panjer kok sakno bos ta panjer. Pas maneh iki sakjane ngono gak gelem rek ngene-ngene rek. Dek wedi. Iya, betul. Pemisan bare bojone, pimpin debrek wiati. Oh, kok sing enggak. Boleh wis luar sibutmu lho. Iki pengalaman masih gak nyambut gawe sampe nang koncoe ngono. Iya. Itu ngapusi dhewe. Iya, kabeh ah. Ngono. Kopi tapi mati. Lah iki dipaksa, lah jare ana persentasene. Tapi ratune keliru rongko welang. Pati nyete kudo. Sampun kudo dipun garap kali lari. Padahal Wis saiki Balekne. iya wis balekno ngono wis. Kena ta hitungane kena. Wis kena wisan. Itu kurang tak gawe hitungan. Wis cangkep. Terus apa? Lah. Saiki etik barang yo. Iya. Ojo susu mule rek. Lah apa? Ojo susu mule. Lah Nirwana. Apa? Lho, yo apa? Lho. Iki oleh garapan. Oh iya. Oh, garapan maneh. Lho iya. Iya. Ayo ora nanya ngono. Rundingan kok ngono ta? Iya. kono. Keris gawon. Gawa tak gawa terus engko rekaman supaya gak udan iki tidak. Ayo. Thank you.